Jatuh kok. Gila. Suasana di pedesaan yang dingin-dingin sepoi ini kayak tempatnya guys. Ya. Tempatnya adem. Buat sih jungkring. Oh dedek melakukannya ada sana. Tetah terus. Alah nanti tak ngerti medun apa wi. Oh ngerti godong. Betul njrungop aku. Yo yang ngarep ae. Mas tuh. Tuh mas sono tuh mas tuh, majak itu. Buan gatel, buan. Tempatnya nih guys. Enggak nanti. Nanti. Masuk udah aspal nih. Udah aspal apa nih? Di halus nih aspal goreng. Oh. Dembok nenek. Ya pokoknya intinya di aspal ngomongnya mbak dembok ini. Jadi di kurang ngersiin. Di aspal goreng itu dia. Ya nana. Anakmu loh. Ya dek mau tahu dek nang kono. Tahu dek nang kono ayam laku ini, gen sehat. Belajar melaku. Tangan loro mak jono sang isi. Nah. Halah ayo. Wes nesu ndang. Nesu. Iki nggo kosokan penak ya. Mbah. Oh, gila kali kebak. Apa Rembang ya? Lek apa? Mobil anu, tebu kali. Nek anu apa? Diesel, Mak. Apa njaluk tebus empuk banar ki lho. Endi? Banar ki lebih banget iki. Nek kok ngendi? Lek potong lek Ya nang kulon kono. bingung kok ngatus kok. Nang kulon kono Rembang ae lho. Gua peso cilik jane, peso sing alat tandep ae. Anak ini kita tak sekolah. Nah, yang Bisa endi? sing cilik amene lho. Kulino ngene. Heeh. Lah tinggal. Ya. Harga. Wah ngingeti amak wae. Kok dolanan patung kok mbok duduk tangan kok. Dah, wah. Dia ini wak jelingup. Ding tak ding. Nah, pesone kok tak kena mam. Iya, Pak. Ya. Kok ndak kena. Wah, anginnya sepoi-sepoi. Anginnya gede. Silir banget tuh. Enak. Anginnya gede, enak. Panasnya minta ampun.
Kalau siang panas banget, kalau malam dingin. Kalau siang kayak kebakar. Dah. Iki. Gawa anu kayak yang si kayak biasa kayak iso. Kulo ki sik buang sampahku paling mau sitok ya, Pak ya. Iya wong ya kuwi wae kan tuman. Loh, yang dua ini kene. Endi? Oh, Masa sambel lho. kok kita tujuan makan ya, Pak? Abuk paling kuwi. Kombi, Pak, suara kombi. Ning endi? Ngono. Kurang dipaket berapa? Di paket sitokan tekan juk suwe. Kombi. Ini tebah. Oh, Kombi ke. tempatnya enak banget nih guys, di alas. Di alas kita masuk lho. Kita mau minta tebu. Mau makan tebu dulu di alas tebu atau alas jati di sini. Eh? Iki mbah dhisik ngono kuwi watu iki. Bogleng. Udan panas iki mungkin. Ya ora kuwi pengen ora ta ditanduri kok. Tadi pohon tok kuwi. Watune tak jejel ngono lho, Pak. Ya. Heeh. Iki anake gak apa-apa, Pak. Gak apa-apa. Tak pekne. Ngono kuwi lho. Oh dibakar kabeh to anu. Kuwi bakar pas aku. Mbok ini sih bakar tinggal mulai tetep busak. Eret-eret kebakar kabeh. Awan-awan bakar apa ono lho tinggal mulai cepatene. Mbok sampe ngewel zaman itu. Buat di lantai tebu itu biakar kabeh. Ah. Eh? Dangkele paling enggak. Gini ki ternyata ya kayunya gede-gede ya. Ini ki lho. Aku padha wae. Tebune padha wae. Lho yang kirim-kirim tengah. Enggak sama sing abang-abang iki lho. Tapi ora cilik ngene iki. Masa cilik kok tebune? Bulan. Oh, abangnya mak dhewe. Wih. Oh iya Pak kuwi. Heh. Tok karo Andi. Sitoke cukup lah. Loro. Ada. Kita ngambil tebu. Dua yang? Are kuwi. Iya, sembuk omong kene. Boleh tapi, Pak. Lona. Kita mau ambil tebu, guys. Ya. Antak ya. Ngomah wae yang ayo. Ulah katanya apa sih? Ayo. Lah tebu ngono kuwi.
Yo ora masuk. Nek pengkok ngono nyolong tebu dunene. Masa? Heeh. Nek ning kene tebu akeh masuk to. Wah. Hmm. Lagi to. Enak. Ya. Di pangote, Pak. Pangan. Harga mangan tebu guru-guru salewan mangan tebu ya Pak tak kei ning gitu. Aja. Ayo. Aja dikek anu. Yo yakin Pedes, jare. ah. Kok kebu mak enggak. Hmm. Kok wae ngono wae. Anake gedhok juga apa? Gocakane bingung kowe. Kowe karo mangan kowe. Ah, bodoh ora enak aku ya. Dikira enak kali. Panas. Tebunya gede banget. Gede tebunya lumayan nih. Yang legi iki. Orang lagi. Tebu nyolong ya lagi. Lagi ya tebu sing anu kae. Nandur dhewe anu lho, Mak. Ngono gocok. Nandur dhewe sing digiling kae lho. Heeh, warnane gede to. Heeh. Ngono gocok to, Kak. Niki digiling anu legi ya iki. Kayak esen lho. Ora anu, apa iku? Oh. Seramak-seramak iki enak anune iki to, Pak. Apa? Gatel. Udan nang ana, Mak. Udan. Ya toh? Heeh. Yang pikirane Pak. Wis garing daunnya. Orang gorek ya aku ya. Orang gorek sih. Tak gocok. Bare sesuk dianu lho, Pak. Hmm? Kan kene tok. Ya toh? Itu kan dibakar, dicapon dibakar. Ono wis.
Ya kuwi. Iki. Iki lah. Ngapa? Coba iki ini tak hal Tebu kene kok gak anu mau apa ya? bahanane ndek iki Asline nandur dhewe kaya, Mak. Tebu sing apa? Sing buah ae lho. buah. Heeh. Ya lebih itu sapa to kae? Buntut yo kan. Mosok. Ning endi? Mosok oke, Mak. Oh, kau. Gak tau ngerti aku. Bang apa pae nek kok. Ditandur. Wis gede-gede. Gak enak wis enak. Hmm. Dedek dedek lho gatel ngono. Mah. Atas sak. Engko ya, Pak. Ya, manuke kayak biasa tilang. Ding. Burung ngetilang. Manuk manggung kabeh. Manuk manggung kabeh. Apa ya tebu gak iso legi nek kecut ya? Non rene. Mudun, andang. Bubuk ya. Arep bubuk kali mak anake kuwi. Nang sewe. Ya, ya. Lah, lho ngantuk. Oh, demek bubuk tebu. Demek tebu iki. Oke, Bang. Nah. Kenyang mah anu. Yang mana? Udan tak? Iya. Waduh, kayuku tau sabe ya. Udah loh, Mbak. Anu, Bu. Ini kan ora tabinya kok kan.